Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqih. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabih. Amma ba'da. Hadratal mukarram wal muhtaram ndoro kawula ndoro Habib Abu Bakar Ibni Aqil. Sedaya para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, Bapak Hartono, Sohibul Bait, Bapak Soekarno, sekalian garwa, konco-konco saking Hadrah Asyair, lan sedaya konco-konco ngaji kawula ingkang kawula tresnani. Niki estu tesih semangat tenan nggih. Ngaji sedilok ora apa-apa nggih. Kula janji ngajine pokoke sediluk mawon ning ngaji sing tenan. Ngoten nggih. Dalu menika acarane memperingati 1000 hari kapundhutipun almarhumah Simbah Parmi. Tegesipun acara kirim donga nika. Kula niku nek kelingan kirim donga kok sing dikirimi ibu-ibu kados ngeten menika, kados Mbah Parmi dalu menika. Kula niku kelingan peristiwa beberapa tahun yang lalu, napa nembe setahun napa 2 tahun yang lalu niku. Niki Pak Hartono mesti paham. Teng Jepara niku teng desa Ndonorojo Kecamatan Mayong. Niku beberapa tahun yang lalu, 1 tahun napa 2 tahun yang lalu niku wonten seseorang cah nom ngoten niku sekolahe mboten lulus SMP. Jadi SMP terus medhot. Bocah niku rada nakal. Saking nakale niku penggaweane mek nongkrong bloko nek bengi. Nek rino turu molor bloko. Kerja ora, mbut gawe ora, lah apa ora, mangan njaluk, udut njaluk, mendeman pisan. Jadi sekolah pedhot, mangan njaluk, ngrokok njaluk, mendeman pisan, nek bengi penggane kelayaban, nek rino turu molor. Umpama ibu-ibu sumber saka duwe anak model koyok ngoten niku kira-kira dilus-lus disayang nggih. Terus dicepaki remason dilotek matane ngoten kira-kira nggih. Lho wong kok nek bengi kelayaban kerja ora, butahe nyentapan ngamukan mangan njaluk udut njaluk mendeman pisan. Kira-kira cara wong-wong ibu saka niku lho ibu-ibu puntene sumber saka duwe anak model kaya ngoten niku diapakno. Diapakno kira-kira. Lho niku delalah Pak Ane niku mangkat kerja, Pak Ane cah lanang niku mangkat kerja, setiap esok niku mangkat kerja. Lho bocah niku wau sedina nek bongkang bangkong linggih nang ngarepan TV udut. Basa ngono turu maneh. Udut turu maneh. Engko njaluk kopi nyentap mboke. Bar nyentap mboke mangan kon golekno mboke. Terus bar mangan ijeh nang ngarepan TV turu maneh. Lho pas Pak Ane mangkat kerja esok-esok niki cerita teng niku. Pas bapake mangkat kerja esok-esok, mboke lak yo pegel leh ngrasakno anake taun-taunan nek bengi kelayaban mangan njaluk udut njaluk mendeman nek perintah ra kena disemayani. Njaluk kopi karo nyentapi wong tuwa, njaluk mangan getaki wong tuwa. Lho ngono ku lek isine bendina. Bocah mek turu nang ngarepan TV ngono bloko. Delalah mbah piye iku mau nasibe mboke. Pas jam 09.00 esuk niku bocah turu nang ngarepan TV ku kok diuneni mboke nang. Wong urip kok ngono iku sok mben piye.
Mbok yo kono lho metu-metu golek kerja, golek gawean koyok kancane wong pancen wis ora sekolah. Nang kok ngono iku besok kepiye? Mbok yo kono lho metu-metu golek gawean koyok kancane. Niku wau mbah piye nasibe mboke? Bocah diuneni ngoten niku kok tersinggung. Bocah niku wau lho tersinggung. Basa tersinggung lek mek arit. Basa tersinggung niku mek arit. Mboke niku saknalika diplathok kena wetenge. Basa diplathok pisan kena wetenge dibaleni ping pindho genten kena gulune. Mboke mancur geteh. Pakane ora nang omah kerja. Lho ngoten niku lho. Mboke sampean tak kandhani. Ketika mboke mbetahno lara, perkara ususe niki metu. Gulune meh putus, ning ijeh iso ngomong. Wong tuwa ngendi leh sing ora sayang karo anake? Wong tuwa endi sing ora sayang temenanan karo putrane? Wong tuwa endi sing ora kepengin roh bahagiane anake? Anake dikandani nang kok ngono iku besok bakal kepiye? Kono lho metu-metu golek gawean koyok kancane wong wis pancen ora sekolah. Lho kok mboke kok kuat diplathok wetenge, diplathok gulune. Lho ngoten niku ketok sayange wong tuwa, ketok sayange ibu. Ketika mboke betahno lara, wetenge mbrodol, gulune ameh pedhot, lho niku anake dirangkul. Nang, engko nek bapakmu mulih kandha ya, ana wong edan mlebu omah, mak diplathok wong edan, Pak. Anake ku dirangkul dikandani, "Nak, engko nek bapakmu mulih kerja kandha ya, nek ana wong edan mlebu omah, terus mak diplathok karo wong edan." Sampeyan bayangno leh mbok iku. Wong le hamil direwangi awak larane kaya ngono. Le nglairno lara. Le ngrumati ngono sampe ngentekno donya awake lara dibetahno, rekoso kaya napa ditanggung. Lho ngono mplathok mboke. Jelas-jelas anake sing kurang ajar. Lho ngono kuwi jeh dikandani, jeh ditutupi sak nyawane. Nah, engko nek bapak mulih kandha ya, nek ana wong edan mlebu omah, mak diplathok karo wong edan. Lho ngoten niku masyaallah. Bocah niku wau bingung. Perkara ya lagi mlathok wong pisan niku lek mboke mati ngenggon pisan. Bocah bingung gembor-gembor njaluk tulung karo tangga. Tulung makku diplathok wong edan. Sing duwe ide iku mboke. Mboke wis kadung mati. Digonong rumah sakit wis mati. Lho ngono ku polisi kuat mikir. Mosok nek diplathok wong edan, lek tidak ada kerusakan, tidak ada barang-barang sing rubah saka panggonan, gak masuk akal. Iki tetep sing mlathok niku wong jero omah sing kenal apik karo korban. Akhirnya diselidiki sing nang omah sapa? Sing nang omah mek anake bloko. Polisi langsung feelinge cetha. Berarti bocah iki kudu diinterogasi. Basa diinterogasi ngaku karo polisi, nek sing mlathok kula, Pak. Lah kok iso ngomong sing wong edan? Sing ngajari mak bakdo kula plathok niku wau mak ngawe-awe ngrangkul kula, Nak. Engko nek bapakmu teko kandha ya, kandha. Nek ana wong edan mlebu omah, mak diplathok karo wong edan. Sampeyan bayangno leh kasih sayange wong tuwa. Sampeyan bayangno kasih sayange wong tuwa, lenggawa sampeyan awake direwangi rekoso. Ketika nglairno totoane nyawa, wektu sampeyan cilik, angger sampeyan durung turu sing tanek ndekne karipan ape 7 sasi dibetahno. Nek sampeyan awake lagi panas, toyang-toyong, ndekne rino wis kerja, awak keselo kaya apa? Toyang-toyong ngemban sampeyan perkara ora kepenak awake, ndekne awake gembreges mriyang dibetahke. Sing penting anake iso nyaman turune. Kok umpama lair model kaya jenengan, gak iso mbales budine wong tuane. Wong kaya sampeyan ku patut ditakokno, akale mengendi parane, atine mengendi parane. Sampeyan tak critani sing kedua. Rumiyin
Kanjeng Rasul niku nate jagungan kalian garwane Sayyidah Aisyah. Sore-sore Sayyidah Aisyah dijagongi kalih Kanjeng Nabi grenang-greneng ngoten sore-sore. Ujug-ujug niku wonten ibu-ibu. Ujug-ujug niku wonten ibu-ibu. Mlakune niku neratak. Saking ngelehe. Lho ngono ku lek anake loro wedok-wedok, sing siji dipondong, sing siji dituntun. Neratak sowan Kanjeng Nabi kula sak anak bojo kula niki rondo Kanjeng Nabi. Anak kula kalih. Kula niki pun mboten gadah napa-napa. Weteng kula sak anak kula niku mbon mboten klebon panganan pirang-pirang dina. Neratak le mlaku perkara kaliren. Neratak le mlaku perkara kaliren. Kula Kanjeng Nabi pun mboten gadah napa-napa. Kula pirang-pirang dina weteng kula sak anak kula pun mboten klebon napa-napa. Napa jenengan tasik gadah napa-napa sing saged kula tedha. Kula nyuwun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndelok wong kaya ngoten niku lho. Wis rondo, anake loro, ngemban anak siji karo nuntun siji wetenge ngeleh dibetahno, lem pelaku trataan mergo wetenge kosong tenan. Lho Kanjeng Nabi niku delalah. Kok yo gak duwe apa-apa kejaba kurma, lek ngono kuwe karek 13. Kurma niku karek 13. Bosok karek 13. Ya Allah, piye ya Bu aku dhewe ya iki mau lagi ora duwe. Aku duwe iku ki lho, karek kurma 13 bloko. Terus diaturno karo Kanjeng Nabi didepi karo Sayyidah Aisyah. Bosok diaturno kurma 13 iku mau. Mergo menawa lho niki menawa, cara sumber saka. Wis kaliren pirang-pirang dina, sak anake ya kaliren dikeki kurma 13 niku masyaallah. Langsung lek ndang gage dimplok. Dadi kurmane niku sing siji diwehno anake sing gedhe. Sing siji diwehno anake sing cilik. Mergo saking kaliren wis pirang-pirang dina terus dipangan ngoten mawon. Kurma sing siji niku dimut mboke ngeten. Lagi ape dipamah wetenge kaliren. Lagi ape dipamah wetenge kaliren. Keri-keri anak sing dimban niku grayah-grayah cangkeme mboke. Grayah-grayah cangkeme mboke. Masya Allah wong tua niku lho sampean tak kandhani. Mati pecat nyawa dibetahno. Sing penting anake wareg wetenge. Ketika kurma dimut, lek anake sing nang panggonan niku mau grayah-grayah cangkeme mboke. Lho niku kurma niku mboten sedo dipamah. Ditokno maneh disuwir dadi loro, sing separo diwehno sing gedhe, sing separo diwehno sing nang pondongane. Mboke trimo gak mangan apa-apa, sing penting anake wareg wetenge. Kanjeng Nabi nyawang koyo ngoten niku nangis Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mlebu dalem. Mbosok Kanjeng Nabi mlebu dalem. Sayyidah Aisyah niku gak kuat ngadepi. Ya Allah, kok koyo ngene kasih sayange wong iki nang nggone anake. Mbosok ngoten Kanjeng Nabi niku diceritani kalih Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi, kula niku mboten kuat nyawang kados ngeten iki wau. Wonge Kanjeng Nabi wis kaliren pirang-pirang dina dibetahno. Kurma lagi dimut, lagi ape dipamah, anake grayah-grayah. Ditokno diparo dadi loro, ndekne trimo ngeleh wetenge, sing siji separo diwehno anake, sing nang pangkonane, sing separo diwehno anake sing gedhe. Lu Kanjeng Nabi langsung dawuh, innallaha qad aujabat lahal jannah. Ngerti ya Nduk, wong wedok ya ibu sing koyok niku wau lho, wis dijatah mesti karo Gusti Allah dilebokno nang swarga. Alhamdulillah. Ibu iku mau lho Nduk karo Kanjeng Nabi, karo Gusti Allah dimesti jatah karo Gusti Allah, wong iku dilebokno swarga. Makane jenengan ilinga, wong tuwa niku lho lara kaliren dibetahno. Sing penting anake do kepenak uripe, anake do cukup uripe. Wong tuwa niku lho kaya apa kesele ditanggung ndekne. Ndekne mangan ora patek wareg ditakoni Pak anake. Iki bapak melu mangan, bapak wis wareg nak, pangan kue. Ketika ngrasakno apa-apa, ndekne durung ngrasakno sing penting wareg anake.
Lah ibu mboten ibu wis ndek mau. Sing padha nek mau sapa? Panganane ya mek iku. Ning mergo mikirno awakmu, mergo mikirno sampean ben kepenak uripe, ben wareg uripe, ben seneng uripe. Ibu utawa bapak sing dadi wong tuwa niku ngalah sekabehane. Pantes nek ana wong tuwa kok sayang karo anake, Gusti Allah niku njatah swarga kanggone ndekne. Ning kanggone kula panjenengan sedaya sing dadi anak kudu iso mikir. Sepindah malih eling-eling ucapan kula. Sing krungu swara kula niki kabeh niku mboten mesti dadi ibu, mboten mesti dadi bapak. Sing krungu swara kula niki kabeh mboten mesti dadi ibu, mboten mesti dadi bapak. Ning kabeh mesti anak. Leres napa mboten? Senajan ora kabeh dadi ibu, senajan ora kabeh dadi bapak, ning kabeh sing krungu swara kula niki mesti anak. Mergo mesti anak, mesti duwe wong tuwa. Jenengan ngandela kalih ucapan kula, ana nasibe kawula, ndekne dadi wong kepenak apa dadi wong cilaka? Ndekne dadi wong bejo entuk swarga apa cilaka mlebu neraka? Niku nasibe digantungno karo wong liya. Ana nasibe siji kawula sing ndekne iku iso kepenak uripe cukup rezekine utawa ndekne mlarat tumpuk undung utange. Niku nasibe digantungno karo wong liyane. Yaiku nasibe anak digantungno nggone wong tuane. Jenengan ngandela mulai detik menika saat menika ana rong perkara. Cara hadis Imam Daruqutni ana rong perkara. Sing rong perkara niku mau siksane kontan karo Gusti Allah dijelokno nang donya sadurunge wong iku mau pecat nyawa. Ana lakon rong perkara sing siksane niku kontan dijelokno karo Gusti Allah nang donya sadurunge wong iku mau ketekan patine, sadurunge wong iku mau pecat nyawa. Sing nomor siji, dosa mergo zalim nganiaya karo wong liya. Sing nomor kalih, dosa mergo duraka karo wong tuwa. Dosa duraka karo wong tuwa niku siksane ora ngenteni mati. Siksane janjine tenggene hadis yu'ajjilullahu qabla mautih. Siksane dicepetno karo Gusti Allah sadurunge ndekne ketekan patine. Niku siksane wong duraka karo wong tuwa. Makane jane nasibe kawula niku digantungno karo wong tuwa. Kowe kepengin enak kepenak apa kepengin rekoso tergantung piye lehmu ngepekno, lehmu bungahno, lehmu nyenengno wong tuwa. Makane mulai saat niki sampean saged mbiji uripe, saged mbiji dulure, saged mbiji tanggane, saged mbiji sapa wae. Nek ana wong kok jempalian uripe, tumpuk undung utange, wong sing koyok ngoten niku jenengan percaya kalih kula 100%. Sebab sing pertama mergo ndekne tau nganiaya karo wong liyane. Nek sebab iku ora ana, mesti sebab sing kedua, ndekne ora patek apik karo wong tuane. Jenengan ilinga, nek ana wong golek pangan kok angele ra karu-karuan, utang tambah dina tambah numpuk, mbut gawe ngene gagal, mbut gawe ngono gak kebeneran. Sampeyan percaya kalih kula, wong sing kaya ngono iku wong sing gak iso gawe apik karo wong tuwa. Makane cara bahasa kula pumpung niki acarane kirim donga, pumpung niki acarane kirim donga, kawula niku lho kepengin rezekine jumlahe sepira. Sing dirasakno sing ditampa tambah dina iku tambah apa suda. Niku tergantung piye ndekne le iso bungahno wong tuwa, tergantung piye ndekne le iso nyenengno wong tuwa. Makane jenengan eling-eling bungahno wong tuamu, senengno wong tuamu, engko lak tambah dina tambah jembar rezekimu. Bungahno wong tuamu, senengno wong tuamu, engko swarga lak mesti ngenteni tekamu. Cara istilah kula sing paling gampang sampean pahami, istilah kula sing paling gampang sampean pahami, wong sing dalu menika rawuh teng majelis menika, ya nang majelis sholawatan nderekno Habib Abu Bakar niki, eling-eling nek ana wong kok ijeh duwe wong tuwa yuswa, ijeh urip.
Nek ana wong kok ijeh duwe wong tuwa urip, ijeh duwe wong tuwa yuswa. Iku ibarate kaya roh lawang swarga mengo, ndekne kepengin mlebu kapan wae iso. Wong sing ijeh duwe wong tuwa yuswa niku kaya dene roh lawang swarga mengo, ndekne kepengin mlebu kapan wae iso. Nek ndekne kepengin jembar rezekine, senengno wong tuane, bungahno wong tuane, kepenakno wong tuane. Wong sing kaya ngoten niku mesti jembar rezekine, mesti gampang urusane. Wong sing kaya ngoten niku mesti mulya derajate. Suwalike, lho kok ana wong kok ora iso mlebu swarga perkara lawang swarga tutupan. Wong sing kaya ngono ku uripe mesti kebak utang, golek pangan ya leren jempalian. Sebabe siji, lawang swarga ditutup kanggone ndekne mergo ndekne gak iso mbungahno wong tuane, gak iso nyenengno wong tuwane. Makane rumuse setunggal mawon. Wong sing ijeh duwe wong tuwa yuswa niku lir kadya roh lawang swarga mengo. Kepengen mbok leboni kapan wae iso. Nek kowe kepengen jembar rezekimu, bungahno wong tuamu, senengno wong tuamu. Nek kowe kepengen swarga panggonanmu, bungahno wong tuamu, senengno wong tuamu. Terus ujuk-ujuk jenengan bahas ngeten. Lah nek kaya kula niki terus dos pundi? Wong bapak kula pun mati. Ibu kula pun mati. Jenengan ngandelo nggih kados dalu menika wong acarane memperingati 1000 hari meninggalnya, berarti sampun kapundhut. Acarane kados dalu menika. Wong kepengen bungahno wong tuwa, lho kok wong tuane wis kapundhut, niku ana 5 perkara, ana 5 cara. Sing nomor setunggal, ayyuksira al istighfar wa du'a lahuma. Nek sampean rezekine kangelan, golek pangan angel, ngurusi apa-apa serba kangelan, sampean percaya sampean mesti ora iso bekti karo wong tuwa. Nek wong tuane wis kapundhut, cara sing nomor siji, sampean kudu ngekeh-ngekehno njalukno ngapura, sampean kudu ngekeh-ngekehno ndongakno wong tuwa. Hal sing koyok ngeten iki lho sing kula aturke nang panjenengan. Hal sing koyok ngeten iki lho sing kula kandhakno, niki perkara sing iso jenengan lakoni, jenengan rasakno. Nek sampe keliru utawa gak nyata, jenengan iso melehno. Wong niki perkara nyata. Sampean percaya kanggo kanca-kanca sing saat niki delalah uripe kangelan, utange tumpuk undung ra karu-karuan, ngurusi masalah apa angel wae uripe ra tau ana benere. Wong sing kaya ngoten niku ora iso bekti karo wong tuane. Nek wong tuane wis kapundhut, wis ndisiki ndekne, mongko cara sing pertama nek kepengin bekti karo wong tuane ben kepenak uripe, ndekne kudu ngekeh-ngekehno ndonga, njalukno ngapura maring dosane wong tuane. Sing nomor kalih, sing nomor kalih, nek jenengan iki nyontoni wong kan ketok, awake dhewe sing diukur mboten usah wong liya. Jenengan iku sepira le ndongakno nang gone wong tuwa, monggo sepira enak kepenak sing bakal mbok tampa. Jenengan sepira le iso mbungahno nyenengno wong gone wong tuwa, monggo enak kepenak sepira sing bakal mbok rasakno. Nek wong tuane wis seda, cara sing nomor kalih, wa ayyata sodako anhuma. Sampean nek sedekah ngekeh-ngekehno sedekah utawa menehi apa sedekah sapa, sampean niatno ganjarane dikirimno kanggo wong tuwa. Ganjarane dikirimno kanggo wong tuwa. Makane dalu nika wong acarane memperingati 1000 hari niki ya ora trima kok sekedar sedekah bloko. Ya ana bancakane, ya ana selawatane, ya ana dongane, donga ya ana istighfare. Niki ketoke wis mencakup sing pertama dan sing kedua. Ngekeh-ngekehno ndongakno, njalukno ngapura nang gone wong tuwa. Sing nomor kalih, sedekah sing ganjarane dikirimno wong tuwa sing wis seda. Sing nomor tigane, wong kepengin bekti nang gone wong tuwa, ning wong tuane wis kadung seda, niku wa ayyasila rahimahuma. Wa ayyasila rahimahuma.
nyedulurno karo kerabat-kerabat sing ditinggalno wong tuwa. Makane sampean iso mbuktekno ucapan kula. Nek ana wong ditinggal mati wong tuane, lho kok ujug-ujug tukaran karo dulure, padu karo sanake, geger karo kerabate, wong sing kaya ngono ku tambah dina, mesti nyelot mungkret, nyelot seret rezekine. Dekne ora bakal pulih kaya ndek ingine. Sadurunge ndekne nyambung seduluran karo sekabehane. Niki perkara sing kula ucapno, niki perkara nyata sing jenengan iso nglakoni, jenengan iso ngrasakno, nek keliru utawa ora pas jenengan iso melehno. Niki perkara sing nyata. Dadi syarat wong iso kepenak nang donya, ya bejo nang akhirat mriku nemu swarga. Niku nek ndekne gawe ridane wong tuwa. Termasuk gawe ridane wong tuwa sing wis seda, niku ndekne nepungno, ngakrabno karo kerabat-kerabat sing ditinggalno. Sing nomor sekawane, wong niku nek duwe wong tuwa wis seda, lho kok ndekne kepengin gawe bungae wong tuwa, kepengin gawe senenge wong tuwa, niku wa ayyukrima man kana yuhibbani ikramahu. Ndekne kudu gelem mulyakno nanggone wong-wong sing dimulyakno wong tuane ketika sugenge. Cah bapakku, ibuku jaman ijeh urip niku senengane sowan nang mbah kae, dolan nang mbah kae, senengane ngendangi mbah kae, niliki mbah kae. Lah nek sampean dadi anake kok ditinggalake gelem nerusno seduluran sing dibangun karo wong tuane, niku wong tuane bungah seneng ridho karo jenengan nang alam kubure. Lah ketika bungah seneng ridho karo jenengan nang alam kubure, niku ndadekno uripe jenengan tambah enak, tambah kepenak nang donyane. Besok nang akhirat jenengan ya iso entuk swarga panggonane. Sing terakhir ingkang nomor 5, nek ana wong wis ditinggal mati karo wong tuwa, lho kok ndekne kepengin gawe bungah senenge wong tuwa, niku syarat sing nomor 5, wa ayyuqda dainuhu. Ndekne kudu nyarutang tanggungan utawa utange wong tuane. Nek wong tuane wis seda ditakok-takokno nang bala, ditakok-takokno nang kanca, ditakok-takokno nang tangga. Kang, Dek, Pak, Bapak ndek mben tau diutang panjenengan ta ora nggih? Enak, ndek mben wonge ijeh utang aku jumlahe sakmene. Ning aku ape ngomong ya ora tega. Mboten, Pak. Niki kula minangka anake, sedaya utange bapak kula sing nanggung badhe kula sarutang sakniki. Nek ana anak kok iso ngono, jenengan ngandelo ora bakalan suwe duit sing mbok nggo nyarutang niku bakal diijoli karo Gusti Allah. Kula niku roh cerita-cerita sing rada asik tentang persoalan-persoalan ngeten iki. Kula niku ndek riyen ketika mondok ijeh padha cilike niku duwe kanca mondok sing delalah anak pengusaha. Pengusaha tenan, kira-kira jenengan iki kenal nek tak sebutno jenenge. Anak pengusaha. Lah ketika mondok tersebut wong bapak ibune niku pengusaha. Delalah kok kecelakaan zaman suwau. Bapak ibu niku kecelakaan, meninggal di tempat kecelakaan teng mriko teng Pamutan Rembang. Kecelakaan teng mriko. Akhire kanca kula mondok niku mboten sida mondok. Dekne nerusno bisnise bapake ning anehe ngeten. Bapake taun sak monten niku, tahun segitu, tahun sekitar 93-94. Tahun 93-94. Lho niku duwe utang jumlahe 140 juta. 140 juta tahun 93-94 itu padha karo sekitar 10 miliar saiki. Padha karo 10 miliar sekarang. Lho niku ketika bocah cilik niku pamitan karo Pak Yai, pamitan karo Yai. Ana apa nang kok sampean kok ujug-ujug bali pamitan boyong. Ngeten, Bah. Bapak ibu kula kapundhut kecelakaan, ninggal utang. Lah anake sedaya niku jumlahe 6 sing lanang namung kula. Gelem mboten gelem pun tak kula sing tanggung jawab. Lho Yai kula niku lho Yai kula, mbuh saking waskita mbuh piye? Lho niku ngajangi apa? Iya, Cung. Kuwe mulya
Nyambut gawe ya sak mampumu, jelase siji. Tanggung kabeh apa sing dadi tanggungane wong tuamu. Tanggung kabeh apa sing dadi tanggungane wong tuamu, sarutang sak mampumu. Ning kowe kudu duwe tekad sing nanggung awakmu. Aja kuwatir kowe ora bakalan dadi wong ina, kowe ora bakalan dadi wong nista nek kowe gelem nyarutang utange wong tuwa. Padahal waktu itu ndekne cah cilik, cara usia niku nembe kelas kalih SMA. Cara sekolah nembe kelas kalih SMA. Lho niku pedhot sekolahe perkara duwe tanggungan wong tuane 140 yuta tahun 93. Lho niku niki dina nggih saat ini niku Masya Allah. Dia niku termasuk salah satu pengusaha terkaya di Kabupaten Pati. Salah satu orang terkaya di Kabupaten Pati. Lho ngoten niku lek mboten teng Pati tok. Usahane delalah gadah cabang tenggene Rembang, kalih tenggene Surabaya kota. Niku teng Rembang dia juga punya perusahaan yang salah satu perusahaan terbesar di Kabupaten Rembang. Dia juga punya perusahaan paling besar di Surabaya, bagian Surabaya Timur. Di Surabaya Timur. Lho niku kanca kula, kanca mondok niku. Sampeyan bayangno, wong sing nanggung utange wong tuwa ora mungkin karo Gusti Allah kok ora dijoli sak cepete. Sebab niku pun kadung janjine Allah, anishkurli wali walidaik. Ing mongko nek gelem syukur la in syakartum la azidannakum. Sampeyan ilinga ucapan kula niki pumpung acarane kirim donga. Pumpung acarane kirim donga. Wong urip niku lho ora ana sing gelem sengsara. Wong urip ora ana sing gelem lara. Kabeh kepengin kepenak uripe. Kabeh kepengin bejo donyane ya bejo akhirate. Bejo donya bejo akhirate siji kawula niku digantungno karo ridane wong tuwa. Makane bungahno wong tuamu, senengno wong tuamu, engko lak jembar rezekimu, bungahno wong tuamu, senengno wong tuamu, engko lak mesti enak kepenak uripmu. Nek sampean ijeh ora percaya kalih ucapan kula, misalkan sampean muni ngene. Ngene lho Kang. Aku iki jeh duwe wong tuwa. Wong tuaku ijeh urip. Ning wong tuaku ora kaya sing mbok bayangno. Wong tuaku iku ora kaya sing sampean rasakno. Wong tuaku ku gapleki, gateli. Ora kepenak nek disrawungi. Misalkan sampean muni ngono. Sampean tak dohno cara agama. Niki cara agama. Cara agama sepindah malih cara agama. Sampean ora usah nggugu kono, ora usah nggugu kono. Niki cara agama. Wong tuwa niku ape elio kaya apa rusak kaya apa amo kaya apa niku kaya dene Quran amoh. Sampeyan genah Quran amoh? Sampeyan genah Quran amoh? Quran wis ora kena diwaca. Wong tuwa iku lho senajan kelakuane elio kaya apa. Wong tuwa iku lho senajan kelakuane nakal kaya apa, gateli kaya napa. Niku kaya dene Quran amoh. Piye Quran amoh iku? Senajan wis ora iso diwaca tetep wajib dimulyakno. Paham sampean? Wong tuwa niku lho apik elio kaya apa? Niku kaya dening Quran amoh, senajan wis ora kena diwaca ning hukume tetep wajib dihormati, tetep wajib dimulyakno. Makane niki ben boten kedawan diambil kesimpulan mawon sesuai kalih janji kula. Jenengan eling-eling pripun wau? Wong sing ijeh duwe wong tuwa urip, wong sing ijeh duwe wong tuwa yuswa iku lir kadya kaya roh lawang swarga menga. Ndekne kepengin mlebu kapan wae iso. Ndekne kepengin mlebu kapan wae iso. Sampeyan percaya nasibe siji kawula iku bungah lan susahe cukup karo rekasane. Iku ana nasib sing digantungno karo wong liya, yaiku nasibe seorang anak niku digantungno nanggone ridane wong tuwa. Makane bungahno wong tuamu, senengno wong tuamu, engko lak jembar rezekimu. Bungahno wong tuamu, senengno wong tuamu, engko lak mesti enak kepenak uripmu. Bungahno wong tuamu, senengno wong tuamu, engko swarga lak mesti ngenteni tekamu. Al-afu minkum, summassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.